Get CC Channel, oke. Thank you.
Kan masuk kan cepat tangannya kok. Ora isin nek dadi cepet. Oh yo isin lho. Yo isin. Oh. Saiki kaya mujare. Gatot. Gatot jancuk ora cepet. Ayo. Oh iya. Wes kok. Sik, jo sabar karo persiapan. Untuk yang lain ya, cewek-cewek kalau mau mencok Mas Bapak monggo. Ayo. Ayo, kono ae. Thank you.
Oh,